Iso penek kae Mas Gareng nek joget. Aku karo sing ngendang wis setel aku. Nggih, heeh sing ngendang waras sing joget ra tek waras dadi sing ngendang waras sing joget sehat. Ya, sehat. Nah, ora patek waras. Nggih. Kok tau ora tau ngelem aku. Sesuk tak kelemke Mas, wis ta. Wah, dikelemke iki tegese dikom. Ngene lho Mas. Mulane kula ora ngelem ya ta, mergo adane ra enten wong sing ngidan pengalembono. Betul. Niku malah dadi wuru. Lho. Betul. Dadi cukup mengapresiasi, tidak berlebihan. Cukup ditarap bisa saja, aja dilem apik. Mengko ndak pangudine berkurang. Leres Mas Gareng. Ya, saking semangatku mergo sing mirsani ya isih iki lho. Alhamdulillah. Hebatnya Jawa Timur tuh dikasih tontonan wayang. Tepuk tangan untuk Jawa Timur ora kadang. Wah Jan, aku rumong sayem kok Mas Gareng. Dasare ya isih dikancani diesel. Waduh jan kae suarane gayeng iran jamak. Aku rumangsaku kaya anu ya cedak kapal ya. Heeh. Ning ki tenan ki pirang-pirang dina nyambut gawe di hawani panas bengi iki treces adem ning dadi seger ning awak. Nggih. Cuaca tidak bisa diprediksi Mas Gareng. Betul, dan harus waspada ini pancaroba banyak penyakit. Siapkan badan dengan minum vitamin yang ya paling tidak melebihi dari biasanya. Sing cocok karo awake dhewe, nggih ta? Nggih. Mergo sithik akeh dengan kondisi cuaca seperti ini menungso kaya awake dhewe niki ya melu urun lho Mas. Betul. Nggih to, upamane nganti dumadine banjir. Betul. Niku menungso ya ana saperangan sing ora tanggung jawab, seneng ngethok napa wit-witan, gunduli alas, bareng banjir terus sing disalahke sing gawe urip. Lah sakniki kan usume ngoten niku. Intine keadaan alam atau dunia ini tergantung penghuninya. Nggih. Manusia dalam hal ini manusianya ceroboh ya mundhake penyebab musibah. Mula kudu ngerti kaya ngendikane para pinter kudu ngerti bahasa alam ngoten iki. Bahasa alam nih aku percaya yen piyai wah dasare iki main ning brangkal iki saestu Mas. Luar biasa. Sing pirsani wit sore mah wis jan. Kula niku sekilo wis dicegat ra entuk mlebu. Wah, aku ki arep mlebu ketutup pedagang PKK kuwi. PKL. Apa? PKL. Wis pokoke kuwi wong PKK barang melu mremo dodol ngono kok. PKL niku pedagang kakinya 5. Nggih. Pokoke niku tak teliti loro kabeh. Ning luar biasa, salut untuk Piyai Brangkal. Hebate ngeten niki Pak Ambon Donarasa ora tanggung-tanggung. Sing entuk redana ora mung Petruk, Pengrawit, Pesindhan iki klebu para bakul-bakul
padha kedanan kabeh ya ta. Iki- Muga-muga kabeh bakul diparingi laris Amin. kabeh. Sing jaga parkir yo akeh sing nitipi sepeda. Lah nggih, amin. Wis, apa meneh? Wis semuanya kerejeken karena Pak Yarno dan Pak Ambon punya hajat memasukkan putra-putrinya ke rumah tangga. Pertanyaannya apakah arti rumah tangga? Apa maksud dari kata rumah tangga? Iki udah ada gathuk meneh. Nggih, Itu ruang untuk ibadah. betul. Jadi setiap orang yang sudah berumah tangga nawaitune niate ibadah. Leres. Maha besar pahalanya karena dok ijab kabul nganti kukuting yuswa kuwi diitung ibadah. Mula Mula maha gede besar. dhewe. Nggih. Tanggung jawabnya dunia akhirat. Ngatos-atos. Orang berumah tangga itu tanggung jawabnya dunia akhirat. Nggih. Garislah yang lurus menuju ke keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Nyonto rasa adoh-adoh gitu Mas Gareng. Napa Mas? Nyonto mantene ya nyonto Mbah Kakung karo Mbah Putri wae. Leres Mbah Kakung Mbah Mbah Putri. Tasmin, Mbah Kamirah niku wis iso nggo conto. Pancen panjenenganipun Mbah Tas Plus ki Mbah Tasmin. saiki wis plus ora min. Wis tambah ki putune ki wis tambah putu lho ki. Wis plus lho ki. Aku ya lagi ngerti jebul Mbah Tasmin saiki wis plus ta. Oh, wong iki kandhani kok ora ngandel. Nggih Mas. Beliau sudah bungah atine mergo Nggih. putune wis punya pasangan. Leres. Lah. Dadi prihatin sing tuwa, anak putune mung kari nemu mulya. Ning nadyanto mekaten ya aja terus pangku tangan terus jagake ora kena Mas Gareng. Betul. Iki kaya panjenengane Pak Ambon ini orang yang mempunyai 5 R. Apakah 5R? R pertama itu pinter. Pinter. Beliau pinter karena cerdas memilih peluang. Nggih. Nah, pinter terus nomor loro Pak Ambon kuwi bener. Nggih. Tumindake bener, mula rezekine ya banter. Leres. Terus R ketelu Bener. bener. Bener ki sing saiki angel dingerteni karo Mergo wong. bener kuwi tepat. Tepat dan wis pokoke melebihi dari hukum bener. Nggih. Terus papat Kober kaping 5. ora gampang keblinger. Ha, bae. Bagong iki aku seneng nek akhire. Iya. Ora keblinger. Ora keblinger beliau Pak Ambon ora mudah keblinger. Wis wajuh. Walaupun pengusaha yang berhasil tapi tidak mudah keblinger, adane kayak ana tembung tambah bondo tambah slogo. Nggih. Kalau beliau tambah bondo tetep prasojo. Leres. Mula anu Mas Gareng, apapun pekerjaannya kuwi aja dipandang dari sebuah nama. Gitu. Upamane mung dianggep malah mung golek rasa lho. Piye coba? Betul. Aja meneh kaya panjenengane Pak Ambon rongsokan pesawat. Semarang ki kerep nanggap aku rongsokan biasa ku lho Mas. Nggih. Mula pekerjaan seseorang tidak bisa dipandang sebelah mata. Nggih, aja disepelek. Kadang disepelekke ning jane kuwi malah nguripi marang wong sing nyandang profesi kuwi. Terus perkara penampilan ya aja dienggo ukuran gitu Mas Gareng. Betul. Wong niku duwe prinsip dhewe-dhewe. Betul. Nah, aku penampilanku apa warnane prasaja gitu. Terus dununge ayam tentrem iki ora ning omah loji. Ning isine sing ning jero omah kuwi iso gawe seneng apa ora? Tentrem ayem ning ati. Lah nggih no. Nembang Mas. Ayo. Lho wis nembang kabeh lho. Lah nek jenengan rak dereng. Ayo. Njalukmu apa? Sang rembulane tanggal siji. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggur bunga. Rasulillah, salatullah, salamu
regepo ngaji ben ora bodho repote dadi petani asolate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur yen garap sawah salate aja nganti wegah apa maneh yen wayah panen salate aja nganti lereng yen dadi sinden salate ora lereng sinden asmane Mbah Darsini taun ngarep-arep munggah haji dadi yoga salate blas ora ana terus apa meneh sing tukang kendhat ora tau salat seneng wedokan ngopo kok kaya nesu iki wong iki rasane nesu nyambut gawe iki sangune seneng nyambut gawe ora nesu ki yen mlakune kepenak iki mau yen mobil no 100 km per jam lho malah ndang tekan no piye to ndang modar kok yen mobil ndang tekan iki menungso je ingsun pribadi lak manusia lah nggih ya terus ngelokke seneng wedokane sing ngendang ya getun kok getun tak nekke seneng wedokan sing ngendang ki lanang apa wedok lanang seneng wedokan ki lumrah ra oh iya lumrah masa lanang seneng lanangan lah ku ora lumrah heeh ning ana ya yen ana kuwi kecumali ya ora lah kepiye sing ora kecilik didelok kok iki wedok kok barang dirangkur lanang ya saya sing macak wedok ngono kae ha iya rumasane kok mburi iki rezeki kae barang dirangkul bae teguh. Barang rambute padha kok. Bareng diwali. Lah, padha to. Ya. Nyapa, Mas? Aku kuwi tenan kok. Mbak Elisa. Oh, sik. Apa? Aku urung. Apane? Aku tak tembangke dhewe no. Oh, arep nyandra dhewe. Iya no. Nggih. Nyandra kuwi parikan ta? Iya no, ya tunggale iki mau lho. Oh iya, heeh. Ana urute kok ya. Iya. Repote, marek ya dadi sinden. Mau wis. Wis sinden. Repote ya dadi yoga wis. Saiki mung arek kowe bibit bakdo nganti saiki ora prei iki ora kesel to. Omong wae. Aku tak nembang genti, tak omong genti. Nggih wis ngono, Ndang. Aku kurang piye ta jane. Aku ora ganggu kok. Apa kok kleru. Ngerti aku meneng kesore ngerti aku meneng aku. Piye? Ketemu iki kejuwen, wingi ketemu iki kemenengen.
Gedhe sing kejuwen sing meneng ati kaya wong bisu. Lah kudune piye ta? Sacukupe. Ya sacukupe, sak madya. Yes, ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Repote dadi dagang. Iki Kok sik. Apa neh? kowe iki ketoke ora omong kedokmu iki lho. Iki nyuwoke. Wes kok senengane wis aku tak ora ngapa-ngapa. Lho ora tak ngomong-ngomong kok ning bebarke wayang sapa? Lah ya kono sampeyan nembang sik tak kei wektu nembang. Nah ngono pembagian kerja. Repote dadi dagelan. Tak Mas tabui Mas. Tabui. Aku kira dagelan iki meneh. Tabui Mas ya. Wis to, engko tak jak royal. Ya. Repote dadi dagelan. Oke. Yen kowe pancen kowe nyiyang aku, nyekait aku, sesuk ora kumpul aku. Padha praine. Mas, tolong tabui, Mas. Mas. Mas tabui. Tabui ya. Iya. Wes. Nek perkara jigloke ora apa-apa Mas aku. Apa? Ning segone Alfian. Lendeleke sego iki kuwi sore nang kene. Kelebu buah potongku barang dideleke dhek ngene kene. Sorry, Mek. Nek perkara kok tak ora apa-apa. Ya pengen tinggi sari iki. Apa? Iki jar kaya warteg. Kisar kotak iki mulane ditutupi ireng ora mergo ben apa. Gen nutupi kerduse. Aku ki bangsaku iki ra tutup kotak to. Lah kok diledeti kok sok biasane ra gliyut ya mergo ana segone kuwi to. Kandhani ya diaturi. Liyane golek gaweane wong tuwa ae. Wis ben. Ngono ki wah modiar iki. Moko diicim sesuk wayang rampung langsung mangan. Ha wis ben. Wis ben ajar prihatin. Ya sesuk tak jane resari ae. Iya. Ayo Mbak Elisa rene, Mbak Elisa. Aku urung nembang. Oh iya. Wis entekno sik. Heeh, wis ben. Repote dadi dagelan. Lah ya wis entek dhewe kok. Ora nembang ora patek. Wis kono kowe nyambut gawe aku tak melu ngewangi benake iki. Oh alah. Wah kok nek lah, Yara, percaya apa ora? Bocah siji badhok. Ngomongi kok. Iki ora ana peristiwa iki ora konangan lho. Selama ini wah lumpunge kerdus. Nek pengen Kuwi iki rung sepira kuwi. Ora, kowe iki ngombe apa arep adus? Aku ki alah batin wah ngediar ya. Luar biasa wah. Nek ya ora apa-apa, aku ora medo bocah kuwi nyambut gaene sedilo loyo. Ora ana lerene. Mula ya wis ora apa-apa ya Le. Banyak energi menimbulkan semangat. Ya, wong ki dokei mangane. Heeh, ya. Bisa menimbulkan ngorok yang berlebihan. Ora tau ngora ya, Pian. Ya. Ana kuwi bosmu kei siji. Wis ben iki masa pertumbuhan. Masa pertumbuhan piye wong Mbak Elisa. Aku ora nembang ora apa-apa, penting kowe.
Kok nesu ya. Ora nesu apa, aku diskait ning kene iki. Aku kepengin arep muncer ora entuk. Piye to, Pakde? Aku nembang ra entuk. Udah tadi wis nembang kok isih ditanduk-tanduk terus sak madya wae, rasah kagean. Madya wis pindah. Oh iya, madya sedengan aja ora kagean. Karepku yo ngono, karepku ngono. Lah ning ora diiringi kok. Lah yo kamu tadi nyawer mung 50. Gareng Semarang lho. Jam terbang tinggi lho. Duit akeh nyawer pengendang mung 50.000. Ya sik ditambahi ngono dadine ya do semaguh gitu lho. Nah. Ngono. Kek sapa iki? Lah iya sik ngendang to. Mbak Mas Nanda, Mbak Nanda. Iki 50 tak keke kowe ning aku 3 dina urip melu kowe ya. Oh, berarti uripe 3 dina kuwi. Hei. Lah piye maksude? Nunut. Oh, nunut 3 dina. Wah, seras tak tekeki aku cek mati. Ora. Dapurmu sing ngomong dah. Ora. Wonten dawuh, Pak. Nggih, Mbak Elisa. Petro. Saya sangat berbangga hati kali panjenengan karena panjenengan kuwi sak liyane sesindenan ning ya kersa nyekel cempurit utawa gelem dadi dalang. Betul. Oh, ya lah. Dalang wedok sing ber-IQ tinggi ya inilah. Nggih. Tak boten patio saged, tapi nggih karena biyen sekolah S1-ne dalang ya kan ya isin nek ra iso ngono. Dadi ya setetek-setetek iku wau lho. Setitik kowe. Setitik ning Pak. Tapi Pak Bayu aku ya bangga nek. Kok bangga? Nggih, sinden abdi nggih saonten sing saged dalang. Enten. Iki ta? Nggih. Kita Sapa iki sapa? curut iki. Kesayanganku. Ki ora curut kuwi. Ya. Piti. Lah Mbak iya. Eka iki ya iso dalang. Aku ya seneng sok ndelokke ning. Tenan aku ngalembono karo kowe apa nyatane. S1 pedalangan, S2-nya psikologi. Wah, paling tidak dengan ranah atau media pedalangan kowe iso memulang marang penonton wayang. Ya, yuk belajar. Psikologi iki masalah jiwa ya. Jiwane. Kira-kira jiwaku piye? Jiwamu nek tak terawang ya. Sakit. Kok sik ahli psikologi kok diterawang iki lho. Lah tetep wae diterawang karo ditakoni. Saiki tak takoni. Kamu sok joget apa ora? Ana ciri-ciri seseorang sing kudu dipresake. Nah, iki kudu tak takokke ana papat. Papat apa? Kowe sok joget apa ora? Ning nggon umum sok joget apa? Wah, kok menawa nang umum, nang WC umum joget kok. Oh iya, seneng joget. Joget. Kamu sering ngomong sendiri ya? Iya. Sering ngomong sendiri. Nang pita to ki? Ya, ngomong sendiri sering. Sering. Joget ning nggon umum sering. Sering. Ngomong sendiri ya sering. Sering. Ya. Kamu sering udo enggak? Udo itu loh. Udo ki maksudnya Gak pakai baju. lah Telanjang. telanjang. Iya. Telanjang dada. Iya. Oh, Jangan diliatin aku ya isin. Ora apa-apa potenso. Sering. Sering. Telanjang dada sering. Sering. Yang nomor 3 juga. Ya, kamu sering sobo pasar, terus sering sobo ya dalan kayak gitu, sering sobo pasar, dalan. Aku kok ora enak suwe-suwe aku. Sering enggak? Ya sering. Ya weh, kowe berarti ODGJ. Kudu tak. ODGJ. Aku ODGJ. Ya. Benar ODGJ, benar. ODGJ ki apa? Orang dengan gareng jalan-jalan. Piye? Oh, dengan gangguan jiwa ya. Wah, Alah aku mong takon, kan aku enggak mendiagnosis, cuman takon lah mbok jawab kok hoo kabeh. Wah, Ya weh. ora enak kowe. Wah, rupamu ayu. Piye? Aku seneng. Kok kaya tunggale. Aku dinekke ODGJ ra masalah, sing penting cedak wong ayu. Ah iya. Sing penting ditanggap karo pambon. Nggih. Mula ODGJ ning ana manfaate gawe senenge liyan. Nah. Ya ra, Mas? Alura ana manfaate. Timbangane dinekke ODGJ. Ora.
Ya awake dhewe iki ya klebu DGJ kabeh. Aku ki edan ning edan kagunan, edan budaya. Alhamdulillah. Apa yang saya lakukan demi kebudayaan. Edan sing migunani. Ya, betul. Ya jane ya ora. Kok angel betul jar bukan kok ya. Edan kok migunani. Mbak niki enten nawala. Napa niku, Pak Peto? Ah, iki mau ngersake pralayar wis. Sampun. Nggih, saking Mas Kadus nggih, ampun kala wau. Kula sakniki nyuwun tulung panjenengan gen nembang sesarengan karo Mas Gareng, mau nembang dhewe Mas Gareng ora cocok to gen tak goleke pasangan Nyidam Sari gen ditembangke Mas Gareng. Bawane gandrung Mbak Elisa. Kosek. Ora ya, balan-balan wong wedok ya aja cepet-cepet ngono malah gila. Belan-belan aja. Cepet-cepete piye? Kamu cepet-cepet mendekat aku ya gila malahan. Ya pertama gila. Terus? Kedua gak nyemi. Cek belan-belan aja. Nggih, heeh. Ning ketoke kok Mas Gareng karo Mbak Elisa kok jegleke kadoane, Mbak. Tak goleke sing imbang, tak goleke sing imbang. Sinten sing imbang. Kak. Ayo Kak. Cocok nih. Ayo Kak, tak goleke sing imbang. Ada Kak, kowe iki sing iso ngimbang. Sayanganku. Ayo, ndang ngene. Apa? Mosok bar Elisa terus digolekke diselesaikan. Aja ngenyek ta. Cantik lho Kok Mbak Elisa we bangga karo deknen kok. Lho, piye? Wong wedok mlakune nantang lho kok. Ya ben ta. Kak. Dalem Kang Petro. Waduh. Sing melek ta we? Alhamdulillah to Mas itu. Alhamdulillah. Ayo kowe nembang karo Mas Gareng. Aku gak durung ki. Heeh, diapit wong loro, Mas Gareng tengah, Mbak Elisa. Nah, nggih. Nah. Wis ngene iki lho. Iku ya hak aja aku to. Wis teng tengah, panjenengan ning tengah, ini Mbak Lisa digandeng. Yo. Mbak diperisake puskesmas. Yo. Dal ora. Ra enak ya omongan iki. Bae diperiksake ning puskesmas. Ora usah diperiksake, wis ben lara. Diperiksa ora kurang. Kok ben lara lho. Diperiksake ora gelem. Ning yo cuk. Tembunge bae diperiksake wis sembah diperiksake. Lho kuwi ben sehat tok, kontrol kesehatan iki penting. Apa kudu lara? Wis ora jajar wong ayu-ayu ora paten. Yo, gandrung sik. Sapa sik sing mah gandrung? Yo iki lho. Nah, bar iki terus Iki. terus iki neh. Sajak edak sio marang aku. Apa jeneng sira aku ora ngerti marang aku. Aja malangkrik ndak dikira ceret. Ora apa-apa aku ceret, apa ora ngerti panjenengan kuwi aku sapa? Sopo? Sejatine ngono aku ki dewa. Dewa no ulen dewa saka kayangan Sura Menggala. Apa sing Bengi sing dewa anu Ya wis sak karepmu. Dewa nakoda nih wae. Iya. Naroda. bengi iki Naroda nakoda. bengi iki sidan sing ngadeg kok do sentet ya. Ora nembang lagi. Yo, nembang Mas Gareng. Nembang. Duh, wong ayu. Yo, yang apa? Duh Elisa. Ya. Apa pujane ngati. Oh alah. Ora bablas ora mesake Mbak Elisa yo. Ya kaya wong golek gon. Iya. Lha kuwi enek upin pisan. Yo. Kaya Dilak. ya wis ben to bebekku dhewe kok. Arep tak ulu arep ora sakarepku to. Oh, jenenge Ya, ya. Raja Pak. Jaluk. Kaya ngene wong nandang Ora entuk ngrangkul sik. jare roman. Lah ning ngrangkul ya ning wektune. Oh, ana wektune ta? Ana jarae iki sih PPKM. Nah, samene. Yo. Kok nek wis rampung PPKM lagi nyedak lagi ngerangkul. Wong nandang asmara Trijine sik. Kaya ngicipi petis ya, ngicipi. wong ngicipi petis. Roman kok ngicipi petis. Yo. Lah aku kapan? Aku lo ngenteni ning kene antek garing. Kowe kungkum sik ning ngono lho. Mas kamu
sinden nak dikom apa pentil. Iki gilirane iki mbok tuwa sik, engko lagi mbok enom. Oh iya, ya wis. Apa mung awakku dhewe. Malik ganti. Duh. Waduh. Duh dewa kok waduh piye ta? Wah wis to. Masamu aku ngene iki yo gak enek kesempatan untuk memperbaiki keturunan lho. Kok iso sajane sia-sia karo aku. Lho kaya ngene ninting terus entuk kendang bem ini. Penuntung. Iya. Duh. Punukmu kok gede. Punuk. Duh dewa. Duh dewa. Jawa toko. Ganti Mbak Elisa kana. Malik Rana. Awas. Cepete Raja Mak. Allah. Meringwak mami. Dirayu Mbak Elisa coba dirayu. Elsa. Iya, Kakang Gareng ono apa? Pokoknya perewangan ini Mas. Ora apa-apa. Nek ngono kuwi malah sabar. Pancen ning donya kuwi wanita kang tak tresnani ya amung bojoku sing ning omah kae. Iya. Arep muni kowe rawane di streaming. Lha iki di streaming bojoku nontone. Ya nek bojone ya bojone. Kan mung etok hanya berperan. Ora ngerti Justru etok-etok kuwi resikone gedhe padha-padha beresiko tenanan. Lah Pak Dik, Budhe Gareng nek nesu ngene ya. Rumahsamu babon ngono kuwi. Nesu. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Ya sing lanang, sing wedok ayune kaya ngono kaya sembrodro, sing lanang kaya cakil. Lakone iki apa Sembodra kepethuk cakil? Ora enek ta? Ora ana. Sembodra iki kepethuk larung. Sembodra larung. Apa karo Sembodra iki kepethuk Janaka. Oh ya, wis. Kakang, aku sesuk pengen dijak jalan-jalan. Sesuk mlaku-mlaku jalan Iya. ning ndi Ayi? Ya paling ora ning sing ana kewan-kewane kae lho. Kebon binatang. Iya, kebun binatang. Iya. Kakang, aku sesuk yo njaluk tumpakno mobil karo panjenengan. Lah mau didol ning ngarep kono lah akeh to. Endi? Mobil diseret benang kae. Motor-motoran yo nabrak kowe piye terusan kok iso motor-motoran dienggo numpakno aku ki lho. Lah kok kowe kok njaluk mobil aku ki lho. Lah? Wong aku dhewe rene nunut tok. Wong Ya wis. njaluk kok mbok njaluki sak lumrahe kaya Elisa ki. Apa? Sesuk tak jak ning kebon raja mirsani kewan apa sing mbok senengi. Kethek. Mbok menawa. Sing tak takoni kene. Ya. Kenapa kowe sing jawab? Mbok menawa dhek kan kancaku. Nek dhek Kanca- kesel omong tak wangi omong. Ngono ngomong kok diwangi iki lho. Nah nek kesel Kakang, Apa ya? upama lho iki. Wong edan. Mula kok bokongku isis. Ngapa tau kok ngene-ngene? Lah direnggangke ngene iki. Wong mosok kancane main aku gak melu main. main apa? Main apa? Empane kaya ora enek kanggone. Lah iya. Arep jalan-jalan ning ndi Mbak Elisa? Elisa jalan-jalan ning ndi? Ning kebun binatang iku mau lho. Iya ya, besok tak terke ning kebon binatang. Iya. Apa sawetara kowe tak duduhi iki ana truwelu? Sawangen. Ndi ta? Iki truwelu iki. Iki truwelu. Iya. Aku ya weruh ramung truwelu ning kene. Iya. Ana boyo. Endi? Iki Masa iki boyo genah tekekno lho. Kok ada suwi lo mutung iki lho. Umpamane jare upama kabeh mau. Kok nesu iki ngopo? Aku lagi drama iki lho, Digawe drama. serik karo wong wedok iki lagi ning kene iki. Lah ngopo masalahe? Bojoku iki ning omah isine mung yes tok lho. Ayo, Duk. Yes. Pak terus. Oh, yes. Oh, Iya. ning kene diloke sing siji boyo, siji tekek.
Ora ana pilihane bangsa melata tok. Jane Ya wes upamane ganti. ya paling ora ki aku ya apa sing apa merak lho. Ya ngene wae Kakang, upama aku dadi dalan, upama aku dadi margi kowe dadi apa? Aku mesti dadi motore, bendina tak blindes terus. Lho kok jegok to bocah iki? Guyu kok jegok. Guyu ki. Oh, guyu Seneng lingsen. Wis saking senenge ya. Masa guyu kok kaya kikik ngono kuk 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 kuk. Terus nek aku dadi kompor kira-kira kowe dadi apa ya? Aku kang bakal dadi carete bendina tak tangkringi. Terus ganti aku nek no. Takono. Nek aku dadi apa jenenge kuwi apa kae? Dadi kembang. Dadi kembang. Aku kang dadi tawone. Terus Bendina tak entup. Enak tenan iki. Upama meneh ya Kang Mas. Apa? Upama aku dadi cara mobil ngono ambulan kowe dadi apa ya? Mayite pas. Mayit. Kuwi pas kuwi. Mayit ora? Lah umpamane apa? Apa ana ta arep entuk wong ayu kok dadi mayit iki? Lah umpama mungan dadi apa? Upama iki ora ana apa-apa roman kok rembug mayit. Romane wong jaga juru kunci apa piye? Jane iki jane iso roman ora to? Ya kan mung drama upama. Mulai danduk. Ora ngerti nek iki mung drama. Ngerti drama para kumbara kowe. Walah. Wah, Kok ya. Ya ndak iki. Kono. ganti aku. Upama ya. Upama kowe drubeksa, Nakoda kok dubriksa. Aduh. nakoda Wes. tanpa prau. Saiki kok umek dene. Ya jenenge senenge digandrung marang Sombong der, kagunge. sombong Ngono sebagai lho. wong lanang. Asat saraing colotri. Leleng. Ngidam sari. Ah. Kaya kucing kawin ya. Marah. Sing nembang Mbak Elisa ya, Ah, ditayubke. Elisa. Ayo. Aku nayung sapa? Mbak Elisa ya. Oke. Ya. Yo. Aku duduk sik neno. Ora sah kene kono wae ngopo Duet. duduk kok. Yo. Yo, wis ben. Kok nang kene ae. Ayo Kak. Ayo. Irama Seger yo. Yo.
matur iki Nyidam Sari. Ah. Sik, ampun lekase Mbak Elisa. Oh, nggih. Niki, Eka. Eka. Ono nawala lho, Kak. Nggih. Nyuwun lali janjine sing nembang Mbak Eka. Nggih. Ah. Saking Pak Cip, bos Bale Pasar Minggu. Mugi-mugi lagon menika saged dados jampi saya. Bapak Sukimin Ajikop SBA Jakarta. Wonten wajibipun Rp200.000. Ya. Ayo, iki. Lali janjine. Nggih. Nggih. Ning anu dibawani sik. Apa kok? Ana disilihke sik no. Kangenku tanpa upama. Ngono kuwi. Ayo Kak. Kaya ngapa suarane gen Mas Garing ngerti. Ya wis. Seneng ingsun. Kok kowe iki ngomong apa? Aseng sing-sing. Rungokno jeneng ingsun. Oh iya ya. Tak kira sing-sing-so. Kuwi omong dhewe lali dhewe kok. Ning seben apa bau Wis ben, ku ganep-ganep. Heeh, kok komplit-komplit dasaran kotak. Sik to. Yo yo. Yo. Piye bawane kae? Alah. Ya tak lagekmu meneng aku. Kangenku tanpa upama. Wah iya. Kangenku tanpa upama. Luar biasa. Malah diginake. Wah kita alem tenan lho. Wong ngelem kok malah. Luar biasa. Ngelem yo ngelem. Ayo. Nek sampe Lali kok bakal. mong sliramu. Kang dadi. Angger lali apa Mas Garing? Heeh. Mutir kan menisian banyak ini. Takon kancane. Kami sing mulai. Ciri khasnya. Kang dadi. Dadi apa? Telanging ati. Sambung Mbak Elisa. Wes lawas. Wes lawas anggonku nanggo. Ora enak iki. Ya ora. Iki kaya nyangking wedhus. Romano kaya geret wedhus lho. Sapa ngunekke Mas Garing wedhus? Iki lho, malu. Wo, ngenyek Mbak Elisa kuwi. Aku cuman ini kan maksudnya roman gitu loh Pak Bayu gini. Terus kan tak geret ke sini biar kayak India gitu. Kok dia ngomong kalau dia wedhus sendiri, aku nggak bilang Oh, loh. dia tuh bukan wedhus, Mbak. Terus apa? Sirintil deh. Oh, serinti. Kowe malah telek wedhus e. Nek nggeret aja iki nek. Apa, Nek? Nganggo dadung paremburi. Ya Mbak Elisa. Oh, do kalapatiku, Bon. Yo, balik. Nanging ngomong. Ya. Yuk. Seliramu nate ngendika. Ya. Aku nate ngendika apa ya? Ibu-ibu meneng cep. Yo Eka, saiki tutuke. Ngeling ana. Oh, kudu eling apa ya? Ya kudu eling apa? Ora sama eleng-eleng apa kowe iso ngeleng-eleng? Bahasamu ki ora duwe nalar piye? Aku ora ngomong ra ndek utek ora wani. Nalika Nalika dina Apa ya? Ya apa? Sliraimu. Sliramu kok sliraimu? Ramu. Sliramu ora nganggo imne. Sliramu kok sliraimu. Berarti gak nganggo rai. Sliramu gak nganggo rai. Sliramu gak nganggo rai ta? Yo iya lah ora nganggo rai engko yen raup piye? Nganggo. Iya. bokong iki ra opo ya. Sliramu Aduh. nate Jenenge ra raup. ngendika. Sejen sejen. Mbak Elisa lanjut. Alisa. Tresno lahir trusing batin. Lali janjine Kak. Mangga, ayo, mangga. Yuk. Digarap sing penak ae, mangga. Yuk. Iya, iya wong loro.
sing tak tunggu kowe ngajak nganti lingser srengenge aku nunggu kowe balisan Solo SMS dua kali yo. asik yo lali janjine sawangan Melisa lho iki halo apa iya dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawanganmu pilih sareng ngene aku nunggu Matur nuwun wis diaturke lali janjine. Adikku ngerti? Adikku wedok Niken Salitri. Ayo. Ayo, Dok. Ini Doni Ken. Yo jaranan Mas. Ayo dipethuk jaranan. Main rada Trigak, nggih. Oke. Ah nggih no. Ayo. Jaranan. Tak. Yuk. Malah, yuk. Halungan seru Mas. Terus kemprang lumayu rujuk
Ayo Mas Gareng. Kowe arep nyolong pitik. Oh, joget kedadap. Aku badhe kene yo kalah umur kono wis senom tenan. Iya. Aku Ning aku acung jempol karo Ndoniken wis. apa-apa. Lah iya no ing atase paribasane wit biyen apa ora tau leren lho kuwi. Iki alron bocah iki. Tenan. Iya to, esuk campur sari awan jaranan bengi wayang lho. Wayang terus bengi esuk meneke rondo. Wis kanggo rondo barang ya. Kanu apa yo tekes nuwun murih sehat selamat Nggih. akeh rezeki. Heeh. Oh pancen iki yo mumpung masih muda berkarya. Leres. Sudah tua kaya raya, besok yen mati masuk surga. Amin. Pangestune Pakde. Heeh. Nduk Niken, ayo Nggih. sampeyan arep ngaturke lagu apa sing dadi kesenengan panjenengan? Apa itu? Ya. Wonten pamundutan apa, Mas? Nek niki wau wis niki durung enten pamundutan. Nah, panjenengan arep ngersakaken kepengin nyanyi apa? Tak merdikake. Kowe sing seneng lagu apa? Nggih, senengane Pentingamu apa? Pentingamu, Dok. Apa? Apa ya? Apa? Kanu mawon. Gelang alit mawon nggih. Oh, gelang alit Oh. boleh. Tak duetke karo Mbak Dita Intawati nek no. Wis. Sing saka Banyuwangi. Monggo. Ayo. Gelang alit gagrak Banyuwangen. Gelang alit itu dening kalung. Neng aku dibawani sik ya, Dek. Apa? Aku nyuwun dibawani sik. Nggih. Oke. Gen mat kae bawane. Ya. Kayak ngapa suarane Nduk Nikeni? Maka ayo Oh, disihat-sihat ki ya, Dek. Ayo. Yuk. Mampir mayan Membat mayor, membat. Iki ngopo to bocah iki? Piye ta? Kok bengok-bengok dhewe iki? Iki senggaan ya, Wow, Iki ora ngono kuwi. pengalaman ku senggaan kok buka-buka dhewe. Oh, segaan to? Heeh. Bilang dong. Ayo. Gua kan kagak tahu. Suwarane Ya, sing senggak Dita, sing joget ki Mas Gareng. Gendeng pelem biangan Gending belambiangan jati. Aku malah ditinggal ngobrol. Piye ta? Arep tak gapyo iki tinggal ngobrol. Ning tengah gone nek no. Wah, pindah tengah kira kok. Ngono. Ya. nyeram biai Nyeram Sida apa ora iki? Nusan Toro Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak kula nyuwun caping gunung jenggleng. Aku maca layang kok dijogeti. Nek lu salam tak kira iki segaan. Iki lho yo caping gunung jenggleng garap jaranan saking Pak Ambon. Oke. Kadung kecekel luput neh ini. Yo Mbak Dita. Pianyu wangi
Oh, wis rematik kumat pisan. Aku diploroki Dita. Yo balikan. Nerna kidul. Lar len kidul alas angker. Yo Dita. Kang kaliwat liwat Maniken. Iki jane iringan apa denyut jantung to ta? Kok ngedap. Jane niat senggahan apa ora to? Aja sana sesakit sangga tanah India Kumalari. Taman Sari Kumalari Taman Sari. Muni karepmu ra karepmu. Lesu iki lho. Aja ganggu ki, Darsini kembar lagi foto. Dar sini karo dar tenan iki. Ora sudi. Oh Darsini kok karo modar. Yo, teater iki. Belambangan. Yo, monggo teater iki gelang alit. Monggo, yuk, ya yuk. Bisa nyari kaget
Kita lega ayo Mbak Elisa jumeneng sik karo Mbak Niken. Niki enek sing ngersake camping gunung jengleng. Wis. Mangke jaranan sing ngersake Sohibul Bait Pak Ambon. Pak Ambon. Iki kudu dipinangkani. Ya dasare apa iki wajib kok lagune. Nggih, heeh. Nggih. Yo diaturke sik. Monggo. Camping gunung jengleng ning aku nyuwun di menyurake. Nggih, slindro menyura. Ha. Angel iki. Men dudun swara. Angel iki. Maka. Ayo Mas Gareng arep jengleng sapa sik? Oh, lah aku sing nembang sapa sih? Mang pilih. Ayo. Urut tuwa. Oke? Nah. Ayo. El Nino. Ya. Saiki ngebaske aku cangkemku soalnya engko ndak beda. Kaya kudune kowe ya wis gathekke ketemu. Ya. Ayo. Saben bengi Nyawang. Bagus. Yup. Mbak Niken, maju. Apa? Ana kuthuk. Karene. Wong mau Aku kejar. ya kancane Mbak Elisa ya kancane. Lah sing ora ngadeg Elisa karo Niken. Lah aku ngadeg apa ora oleh nduk sikil lho. Masane aku sinden gak nduk sikil. Oh sing maju kuwi Elisa karo Niken kok sing berdiri NIN. Apa? Pengen. Ainin. Yes. Kawani aku. Sakarepe. Ainin. Iya, wis ben sakarepe pemersatu bangsa. Ayo. Ganti. Ayo, Eka. Ha. Kalau nggak ada badai kau jangan pergi loh. Iya no Elino. Elingo. Angin. Albino. Ya. Albino lele sing putih kae. Iya. Albino ki wong-wong sing putih njaba jero lho. Panunen. Kah kowe ning ndi Kak? Oh, kuwi lho ning arepe kuwi lho. Aduh, Mosok rai karo gelungan ora iso bedake. iki jenenge rai iki gelungan. Kuali ya, Trot. Ya. Lak teko pacit. Menjelek. Ya. Ini nyelek. Sebut omongan. Jenggleng skinson dijenggleng Pak. Iya. Kembang baik betul. As. Yot. Ya. Iya. Berani dia. Jaremu kan enek wong memberi kasih sayang kudu dibalas juga dengan kasih sayang. Ini ya wong wedok iki terus ra kaya wong lanang kasar ya halus kasih Kamu sayangnya. ngene kasar kene ya kena kasar no. Ganti Mbak Elisa. Mosok ganti Mbak Elisa. Nah, Mbak Elisa. Ya. Elak. Piye? Mejet. Wong biasane der. Yo, tantu-tantu yo. Iya. Dicedhaki buka cendela deh.
Ayo Mbak Niken, ayo. Utang. Ayo kurang dua sithik. Iki parian sik, parian sik. Parian. Aku sesuk arep gawa tukang beduk. Wes, tukang beduk jadil tak jak rene. Weknya iso weknya. Wis yo iki. Weknya wah lagi wirawiri iki sibuk wong enak ya. Ayo parian, Batar sini. Anu neno. Menyang kebon. Ngunduh telo. Bapak Ambon. Bapak Ambon. Mugi panjang yuswa. Amin. Jejere, ayo. Allahumma amin. Oh. Ayo. Mangan kacang. Mangan gak? Sopo sing mangan kacang? Aku. Kuwi parian kok ya mangan kacang. Dita anggere ngantuk galake ra umum. Enak rasane. Bener. Sing nonton wayang Ayang. mugi kathah rezekine. Amin. Amin. Ayo jejere Mbak Rizky. Mangan klepon. Mangan kabeh. Mangan klepon. Entek telu. Entek telu. Bapak Ambon sehat Ambon. selalu. Amin. Ayo, iki doa Sri. Ya Sri. Sri. Tuku bumbon. Tuku Bumbon. Ning ndi ya? Yo kowe ragate pira? Menyang pati, ngono ayo. Tuku bumbon. Hah? Tuku bumbon. Iya. Iki kita ya ketularan nikah iki Sri ya. Ayo. Saploke tajak ning pantai cokot gurita itu. Yo. Cacahe telu. Terus Bapak Ambon. Bapak Ambon. Sehat selalu. Amin. Yo, Mbak Elisa. Yo. Ya, apa ya? Apa ya? Terserah ya. Ya, oke. Kelon Waduh. Wah. Apa mau? karo dhewe. Lho kok karo dhewe? Lah ya durung ana kancane. Ya ben to, aku kan dhewe mangkate. Ya dodo nesu. Bapak Ambon nyenengke wargane. Amin. Yo Niken. Yo. Nampa gaji Napa gaji ning cedheke sumur. ning cedhake sumur. Mas Bayu Haji, Nggih. mugi-mugi panjang umur. Amin. Ayo iki kutuk. Oke, Babon. Aku arep babon. Iya. Bagus. Pokoknya agar kanu tak dukung kowe. Ayo Kak. Karo iki kanggo katresnanku. Ya, Tuku tongseng. tuku tongseng. Dokok ning panci. Dokok ning panci. Pakde gareng. Pati gareng Ganteng sekali. kaya Kaya sapi. Kan raja kaya sugih kuwi nek didol. Ora dadi raja ora paten. Raja kur kaya kowe kok. Ngene lho bentuke. Ayo Mas Gareng. Iya. Wah, aku iki? Iya nah. Oke. Anu Mbak Elisa sih. Oh, Ya. Wah, kok James Bond ya. Ini. 3. Dudu siji. Dudu siji. Dek Elisa. Di Elisa. Cantik sekali. Aduh. Dan Aku ki riil kok. Ya ngomong nyata kok. Gunikan. Ayo. Ini kan maju kan. Karo Simbah. Ayo. Sabar tak kayak sing apik ya, Dek ya. Heeh. Peniten. Peniten. Peniten ki napa? Jarum Peniten pentol. ki kalau Oh, peniti. peniti. Peniten. Kanggo baju. Kanggo baju. Gendok niken. Gedok niken. Pancen ayu. Ya. Riel lah ya. Yo Ika. Aku ade. Nyapa ekspresine sampean Jangan. ngono? Simbah maju dulu. Simbah. 3. 3. 3. Bukan 5. Bukan 5. Eka. Non, ya. Cat katon cat ora.
Apa rumasane demit apa kok sok ketok sok ora iki? Ayune. Oh iya. Ayu sing ora katon sok ora ki jenenge ayu. Iya wong sok kadang-kadang raiku tak gawa kadang ora kok. Rai kok kadang ayu kadang ora, kadang ketok kadang ora. Lho ki kita alem kok. Nesu aku nesu. Nesu kok saya mengkerut. Ntar aku pentil. Yo kanggo Pak Ambon, ayo. Ana neno. Pak Ambon. Ayo wis no. Lah jare kanggo Pak Ambon. Lah ayo candane nggo Pak Ambon. Oh, lah sing to. Ya wong jene Kliwon. Pak Ambon kok kliwon. Lah kok ngono laire Kliwon. Wah Pak jare kok Ambon. gawe pari. Ya Pak Ambon. Pak Ambon. Terus Oh, kok Pak Ambon. Kliwon. iki piye ta jare? Dudu wage. Heeh, terus Pak Ambon. heeh. Tambah sawerane. Wong ngalep wae. Ora ngalup wong jaluk. Hebat tambah sawerannya Mbak Elisa. 100.000 untuk Mbak Elisa. Alhamdulillah. Makasih Mbak Ayu. Ya ampun, panas biles. Wes. 100.000 Pakde. Tibake wong ayu yo dia duit ya. Iya iya. Kira ora butuh duit Rezekine iki. dhewe-dhewe. Sing pari anakku kok sing entuk kowe. Ya iki apa? Nah, Sultan ya ka. Dan deres. Yo. Panas sudan Aling-aling. aling-aling jengreng apa nih? Ya, jegleng. Capek kuno. Ngopo ora jegleng iki? Tak jenggleng yo ora disawer, ora dijenggleng yo ora dinehi. Jenggleng ora? Dijenggleng kok tak nehi. Oh. Tak ora disawer tak sawur. Sawer. Sawur lu maksamu kuwi. Kan nek duwike kae, duit ke lho. Modar kuwi jenenge. Ora kudu. Oh tak jenggleng ora? Iya, Nang. Iya. Ngomong jenggleng. Jengleng dah, jengleng. Pisan tok lho, bar iki wis. Bar iki lak jenengan kondur Semarang. Sesuk sing jenggleng neh. Lah iki bengi iki lho, bengi iki wis kondur Semarang. Benake. Ya Mbak Elisa. Miss. Ayo Mbak Elisa yo. Gentinan Mbak Elisa Miss, boleh oh, lalu. Yo. Mbak Elisa aja Mbak Elisa. Sampai ngetan bali ngulon langgame Mbak Elisa kok garap jaranan nduk niki kendangan gonggomina ya kendangan ngetan dicekel
Gareng sawetawis satur panglipur ya Mas. Nggih, Masih kata lepat yundunge samudra pangasami. Nggih. Terima kasih untuk Mbak Elisa, sukses selalu, laris, rezekine lancar. Nduk niken ya ngono, sehat terus.
Pokoke aja nganti kesel ora yulut marang kabudayan. Ayo